Dalu Cayu anak wadon gendut Nandasari. Wilujeng dalu Rama. Piye wartane rak padha sehat to? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan kula sehat. Watara usih ngancik poso nganti tekane riyaya. Nggih. Pokok tak sawang awakmu bangsa iki kok malah kaya ceking ya. Napa nggih? Alhamdulillah pengaruh poso ngeten iki mau. Oh ya poso to? Munggah wong lurus kok. Nek wong lurus ki poso, nek ora poso jenenge ora lurus. Nggih, Ya beda. poso ki wujude kewajibanmu nggon mulung wujuding agama. Kiana tlatah reja winangun. Kowe tak sekolah kowe iki tak kuliahke dadi bocah pinter. Dadi kudu iso ngonceki apa kuwi jenenge desa, apa kuwi asmane wong. Ha, mestine kowe dene kuwi mampu oncek-oncek babagan kawruh utawa babagan wujuding ilmu. Arja winangun ki ra ana 5 suku kata. 5 suku kata. Arja winangun. Niku rencana pembangunan mengutamakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Perangkat desane temen tumemen mentingi kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Aduh. Dari mata kepentingan pribadi. Foto ini sing penak ngono. Jadi barang apa? Mau apa? Rencana pembangunan mengutamakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Perangkat desane temen apa temen tumemen mentingke kepentingan umum daripada kepentingan pribadi. Dados mentingke kepentingan orang banyak. Jenenge pemangku jabatan sing dipentingke ya iki kebutuhane warga masyarakat karena pentingnya didadekke pejabat ana desa iki dadi payunge warga masyarakat. Nggih. Ya, kuwi lak ra ta? Ra. Jo niku jodone nganakne pagelaran wayang kulit ingkang isi tontonan sarwa tuntunan dadekke desane ayem tentrem. Karo mlaku ben nek ngomong ben gak kami srontol. Oh nggih. Nah, ya karo mlaku nek benak. Lembar kok kaya angel ngomong ngono. Napa? Kok kaya angel ngomong. Niki sane kados tawon ngoten lho, Pak. Apa nih? Sane kados tawon. Suarane kurang cocok. Kirang medel. Kurang metu suarane ya. Nggih. Kok mau mas suarane ngene. Kuwi mau Jo ya. Jo. Kuwi niku wisatane ora kalah endah, mula akeh tangga desa padha teka saben sinaben rumangsa tentrem atine merga masyarakate ramah tamah desane gemah ripah. Loh Jinawi karto tentrem Turaharja. Iya. Win. Jenengan kok ngimbu-ngimbuhi? Napa? Nah niku nanjake perilaku kang becik, nyiptake kerukunan, ngraketke sesrawungan, gedhekke rasa gotong royong. Emang ciptakan kesatuan dan persatuan. Ngun, angel ini. Ngun niku napa mau? Ya boleh ana dhewe wong sing duwe iki kowe kok. Ngun niku Ngunduh ya kena. ngunduh napa mau? Ngunduh waing pakarti. Ngunduh waing pakarti. Waing sinten? Waing pakarti. Waing pakarti. Ngunduh waing pakarti. Dimen gemaripah. Enggak niku mawon. Wong kari-kari dhewe dadak mlindeti ta iki. Ngunduh waing pakarti merga lelandesan tumindak kang suci linambaran tulusing ati. Ngono ya bener. Nggih niku. Nggih niku piye wong iki kleru kok nggih ora dijen. Lho jenengan niku nggih mboten napa mboten. Nggih spontan kula nggih bingung mikire. Ora perlu bingung sabarane sing penting santai. Iki diaturke ya. Diaturke wujude sendet-sendetan ku arepe nembang apa? Rembulan kasmaran nembang.
larase belok pakete barang. Kuwi lagune awake dhewe sing anyar lho. Viral lho niku teng TikTok Romo. Viral. Pembulan kemarin. Nggih. Sopo sing mirate? Kula. Nggih jenengan to. Ya nek kowe kira-kira dikontrak karo YouTube ki anggaran pengarang lagu ki kene ono. Nggih, lah kula nggih kok. Ya, rambulan kasmaran diaturke kaya apa? Endai Cintai ngapa surya Ojo aling-aling Aja aling-aling ini
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam teng kula wangsuli dhewe. Katur Bapak Sugandreng Sasana Pagelaran. Kula nyuwun gending kembang